gawe perlengkapan es teler. Guys, yang pertama bahan-bahannya ana nutrijel karo agar-agar ya guys, karo biji mutiara. Guys, yang pertama nyong apan gawe jeli kelapa dingin sing kawe ya guys. Kayak nyong nganggone sasetan sing ukuran cilik sekitar 10 gram. Kayak nyong nganggone rong saset. Lanjut dinei gula 6 sendok karo banyune 700 ml ya guys. Dilanjutna ke wis nang kompor aja kelalen diaduk-aduk maning ya guys, ben aja menggumpal. Ke dimasak nganti mendidih, nganti meletup-meletup, engko langsung baik di sukna ning tempat sing wis disiapna ya guys. Ke video ini kedawan ya seperti biasa tak potong-potong mengko ya guys. Ke dilanjut baik sing pindone nyong apan gawe agar-agar sing warna hijau ya. Cara-caranya ya pada kayak sing mau, pokoknya ya pada ora ana bedane. Oke, sampean sing nonton ngomong-ngomong wis pada nyoba es teler creamy apa durung guys? Nyong dagang es teler creamy sing barang seurunge wulan puasa ya guys. Alhamdulillah nganti seprene nyong esih dagang es teler creamy. Mung emang orang pernah gawe video-video tentang es teler ya guys. Ke alon-alon lah siji-siji tegawe. Ke pertama gawe jeli-jeli nendiset, engko biji mutiara. Es teler creamy nek nyong ya pasti rasanya ya juara. Sing wis pernah nyoba ya bakalan balik maning. Sing urung pernah nyoba, sing parak-parak ya monggo di order, bisa order langsung meng kedai apa bisa lewat WA ya guys.